Tule, kene lungguh dhisik tak kandhani ya. Kadang awake dhewe iki kakean pamer sandangan. Duduk mung klambi, tapi pamer pangkat, pamer bondo, pamer rupa sing dipoles ben ketok mulya. Padahal nek kuwi wani telanjang ing ngarep pengilon jiwamu dhewe, apa sing isih turah? Apa kuwi isih iso sombong nek kabeh embel-embel donya iku dicopot? Urip iku dudu soal sepiro kandel dompetmu, tapi sepiro bening atimu. Aja ngapusi awake dhewe, merga Gusti Allah mboten sare. Jujur marang awakmu dhewe iku luwih dhuwur derajate tinimbang dialem wong sak jagat. Dadi wong mulya iku ora kudu dadi budak materi. Cukup rumangsa cukup, kuwi wis dadi sugih sing sak tenane. Eling ya Le, besok nek bali kuwi ra nggawa apa-apa, mung nggawa amal lan donga. Dadi wis siap durung nek saiki jiwamu ditekoni? Kowe iki sejatine sapa? Wis kono, gek ndang dandanati, aja mung dandan rai.